Kowe lagi pisan e. Oh iya. Kene ora dijeneng. Iki Pangeran Patih dijeneng. Oh iya lali. Oh. Siap, siap. Huh. Popo. Ayo terus. Endi mau wonge? Wis buyer aku wis. Mulai mumet pisan. Yo terakhir, yang ketiga, yo. Perang ini kira kenak. Temonjo dimatke yo kecekel. Heeh. Ora sandadak gabrus-gabrus ngenteke tenaga. Iya. Yo siap, siap. 1 2 3. Ora apa-apa. Wah, rame iki yo teruske. Waduh. Iki nganggo leren sik udut-udut sik. Rasa. Oh, perang kok nganggo udut-udutan barang. Nek ora apa, Dik, ning aku njaluk. Wah. Ora gowo to ora entek. Rasanya kaya. Hut. Kok saya ringkih. Wis rusak otake. Ora wae sing waras kok pisan. Pindho ya. Ping 3. Sini. Jauh tak antuk kok ora ngrasake blas to, Gong. Ayo awake ora muni lara, cangkeme ya ora lara. Hop. Ha ha. Ha. Ha ha. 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 Mudar wis buyer. Nek ora apa-apa aku, ora apa-apa ngene. Ora ya. Ayo, madhep rono. Ngesoki aku kok. Ora sida kok. Tak elek meneh. Ya, oi. Terakhir. Ya. Siap. Saya Siap. Yakin. Ayo. Rampung nyawamu. Sileke palu aspal.